Hal. Saya mawon. Kula kesasar nang gondang iman. Kula niki dadi seniman cuma kanggo sampingan. Aduh. Kula wong dinis bayarane lumayan selain lawak dadi juru kunci kuburan. Klambi ku anyar iki tukuno rombengan. Bingung aku. Kula dulure Pak Kades Haji Agus, kula ganteng tapi arang-arang atur. Indonesia merdeka, gak soko hadiah tapi direwangi pertumpangan akan hadiah. Mula rakyat bangkit podo angkat senjata, perlu ngusir kaum eleng dolor tahun petang polo limo tahun revolusi ya nalikane pecah do kutho Surabaya mula gak setiti korbanane. Tanggal 17 Agustus tahun petang polo limo rakyat Indonesia wis bisa merdeka. Nanti ae mulai yuk dibelo lan ayo dipertahankno cekak dijajah maneh barek bangsa. Mula ayo podo dulur ngisi kemerdekaan, ayo dibangun segala bidang, ayo nambah lapangan pekerjaan kanggo ngurangi pengangguran, perlu ngentas kemiskinan. Saiki wis merdeka, ayo tetap bersatu, mulo ojo gampang tukar lan patu. Muka-muka kita kreatif, punya ide-ide baru, supaya negarane yo cek tambah maju. Nek kita rukun iku agawe santoso, tapi nek kita cerah yo agawe bubra. Mula kita kabeh ayo sing waspada, mula ojo sampe gampang dipecah belah. Nek ana persoalan ojo kecusu emosi, digoleki solusine liwat negosiasi. Adu fisik
ayo podo diindari segala persoalan, ayo diselesaikno secara damai. Kadang-kadang iso ngomong yo ga iso ngelakoni, wong contone ke kulo dewe niki. Bojo njaluk blonjo, aku ngomong I have no money. Dadak muring-muring aku dicakar, pentilku ilang siji. Terus sing ganteng nggih. Action, action. Kayak Aliando aku. Tadi ini kayak Pak Polo Arifin. Walah, melorot erek. Berangkat soalnya wis bengi. Ngene ale petang 10 juta ya. Mene tak ge tuku tanah. Tanah longsor. Jare ngomong dirasani. Kartola iku lho. Kok sik pancet terus prono sprene. Waktu ana lebur, waktu ana suka malu. Kok pancet raine nduk ngarep. Kok gak diinger ngene. Jarene wong awet enom. Kula niki dereng tuwek lho. Lek tuwek dipangan codot. Mulane kula awet enom, lek esuk kula niki mlayu-mlayu Surabaya Lamongan balak-balik. Tutuk nduduk mreteli aku. Lah sarapan esuk gak sarap sego, mangan krutu. Awan kelabang. Bengi tekek. Mangkane bengi iki Pak Lurah lek mboten ngundang kula rugi. Sing rugi aku dhewe. Mangkane kula niki dudu wong sembarangan. Kula niki wong gendeng. Kula sik turune darah biru, soalnya bapakku mbek mbokku biyen bendina mangan cumi-cumi. Mangan juwet. Mangan selambu. Niki acarane gerong dina pisan ta. Tengok-tengok aku yo nemu ketuk. Ana cewek kok celuk-celuk. Bareng cidek aku ditapuk. Kait kenal sepisan wis medhotno sapa. Wong cewek lerak-lerik nyeda aku mbare utak-utik. Dae ngomong cari aku gak gablek duwek. Duwekku ake sebab aku jeragan ake. Terus dae yo ngejak kenalan. Jari jeneng nenge Noriati Rahman. Tak dudok no jenengku ngono David Beckham. Mosok David Beckham koyo karangan. Dae mole yo gak wani. Terus tak ternongo wo susuki. Bareng tak goceng kawitan cekelan klambi. Kata melorot-melorot lah ya itu tupe tengki. Tutupe tengki langsung diongke. Sepeda motor mesine mate. Mari udan embongi becek. Bareng aku tipe dadak katoku suwe. Ngejai kere aku dicakot. Aku mundur katoku melorot. Aku dicadek terus aku mencolot.
bareng kantol pager dada udelku cepet yo porek mbah sampe miring-miring. Namung semanten kidang kula menawi lepat nyuwun pangaksa omo kula tuli sang lereno tak kok lereno sang bojone masyaallah iya kota pande guyon Pak nggih panjak kendangi sentimen kalang ganteng iko lah aku koyo yuku kuno yoker guyon Pak gak tau kepethuk sakno kula niki lawak namung sampingan mangkane swara kula dok rusak ben dina terusan saking Malang mriki benjing babat damen luang ku yo le duwe mboten nang lah kula niki swara supaya gak rusak kula periksa kali dokter tibake larangane wong ahli swara gak oleh mangan barang panas-panasan. Kalau mangan genset, kalau mangan neon, kalau mangan knalpot, kongon mangan barang adem-ademan, kumkuman sarung, kumkuman kotang. Artinya mangan barang alus-alusan kaya to demit, toyul. Bisaid komedian esportir Elmo Pistar. Wah, tak apa lo tolong dino. Terus gak kira dipotong, harus dibayar jisik kok. Kula niki eksportir kirim-kirim, pinginane kirim nang Yaman, kirim donga. Kono perang, kula niki bintang film. Kula syuting 200 juta tak tolak adekane soro, diseret truk. Teko Lamong sampe tutuk Jember. Apa gak remek aku. Pun niki lawake niki 8 lek pun salah, Titik Edang Podokroso. Kula celukaken adike Pak Wiranto. Niki adik Pak Wiranto jenenge Wiranti. Wah. Masyaallah. Awas nggih, sandal-sandale awas ilang. Sepatu-sepatune. Merdeka. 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 Kaya mentok kudanan. Kok lapong ini ku? Aku merasa bangga. Ya bangga wis dibayar dhisik. Tak kepikiran. Kalau aku melihat generasi mudamu di kita masih sanggup untuk meneruskan perjuangan para pahlawan yang telah gugur mendahului kita. Waduh ana Upi ya apa? Upi suka bendu. Tetapi aku ingat 350 tahun Indonesia diduduki Belanda. Oh, enggak seumur. Ngedusia putumu. Hasil bumi Indonesia rempah-rempah dibawa pulang ke negerinya. Hidup bangsaku semua sangsara. Kayak Pak Solikin. Pak Kaur. Perang belum aman. Datang lagi penjajah yang lebih kejam. Lebih ganas. Waduh, tuh. Siapakah dia? Ya mbok. Kok takon wong nontok. Itu adalah Jepang. Jepang. Kon iki sarupamu nyongek. Kon ora Pak Mujiono ngomong kono. Setelah Nagasaki dan Hiroshima dibom oleh Amerika. Wah, terus sejarah ini. Bener. Jepang bertekuk lutut. Kenduren. Kenduren. Menyerah tanpa syarat. Oh, iya, iya. Setelah itu, tiba-tiba nyengongok. Mecungul. Nelolor. Sekutu Belanda datang lagi. Oh, yang kedua kalinya. Setelah Indonesia pecah ketatap watu. Pecah revolusi 45. Arek-arek Surabaya bersama ABRI berjuang mati-matian demi kemerdekaan dengan semboyan rawe-rawe rantas Malang-Malang Pandaan Lamongan Babat Terungguyangan. Kita berjuang mati-matian dengan senjata sangat ringan. Pedang, tombak, peniti, odol-odol, tali kotan, iki palen tayo apa? Dan kaki ari.
Sampai sekarang aku kalau ketemu Belanda, tidak segan lagi. Ku pegang pundaknya, ku nyet-nyet, ku injak-injak. Jadi apa Belanda? Walah pasane cara Jawa po'o. 350 tahun Indonesia dijajah londo. Maju doro, mundur doro. Suwe-suwe miye. Apa maju doro, mundur doro. Maju doro, mundur doro. Maju doro, mundur doro. Ajine bangsaku Aji Rajakaya. Ditambah 3,5 tahun dijajah Jepang. Akeh sing mati, ramusa akeh sing lak, akeh sing mati kelelekan bakwan. Kayak orang gendeng aku. Kayak jaran kepang. Ya jaran kepang. Iya. Setelah itu saya ketemu dengan Belanda. Yolek londo situ. Londo kelaper. Londo waru ireng. Yoker. Kau ini remi dah. Kita sebagai patriot Indonesia dengan sumpah merdeka atau matri. Wani nyoder. Wani ngelas. Gila bengkel ini. Kita ketemu Belanda. Apa? Tidak sabar lagi. Unyet. Hajur. Remak. Tolol, lemu semangatmu menggebu-gebu tapi gak cocok. Iki masih dalam situasi Agustusan. Iya. Kon lek ngomong ngono apa pernah kamu berjuang? Lah aku biyen iku lah termasuk pejuang aku. Mungsu sapa? Mungsu Yupi. Yupi ae. Ya mungsu Londo. Ingin tahu wong kene tak critani supaya iya. Londo nuk ndi? Nak Tanjung Perak. Lapo? Mancing kan. Oh. Ya siap siaga. Lawakmu? Awakku nak Gunung Sari. Oh lapo? Golek wedi. Ya siap siap. Diserang seret. Diserang Belanda seret. Melayu aku nang bebean. Apa nih merian? Sebelahnya banyak nih. Tak lori mentokan. Terus sampai nang Beluk. Oh mau Jogerto. Ah nak Gunung Arare istirahat. Kabeh padha mreteli senjata. Lah kon mreteli kacang. Senjata. Ya senjata lo. Kanca-kanca nguber londo. Kon nguber babune. Padha londone. Ya padha londone. Arek-arek ngincer. Arek ngincer lo. Ngincer londo. Ngincer londo. Kon ngincer apa? Pencet. Londo. Ya londo lo. Maju ke Surabaya. Mang Surabaya. Kon Hotel Oranye. Hotel Mojopahit. Lah, iki lah bendera merah putih biru. Kok kono tempatine lho. Sing durung merdeka iki. Iya, terus. Sing menek iku sapa? Menek gendera? Iya. Awakmu ta? Lho, aku takon kon. Takon mecicil koyo pitik tuwek. Aku iku. Ku awakmu. Birune tak suwek red. Iya. Dadi merah putih. Berarti merdeka. Termasuk merdeka sampai sekarang ke 70 tahun. Ayo dipertahano. Lah, segala bidang bangunan ayo padha dikerjakno. Desingan peluru? Desingan peluru ya jelas aku pejuang. Tor. Pistol, takduk, stand gun, beleng, meriam, dudududur, dohur, pedok kok so dohur gak karuan. Lah apa kok dono kok ano peluru dudududur. Masalah. Duh. Apa? Kita kano nang sugi ya kok so nggak Islam bungin. Lo rusak dengan ewang gendeng. Wong kon dawe nggak kurungi bantal ini. Ya piki praktis iki. Tapi tukune. Aduh ada si tuku kelambian nanti. Singapura. Lah iki. Rombengan. Tapi pantes. Iku kain tak? Duduk. Apa? Seng. Meleo katarak kaya apa kan? Dijahit apa? Kawat. Wong gak keranjang kok ini. Wah sepatu unir. Ya asli kulit. Kulitnya apa? Duren. Maju apa kok tak tendang kok? Lho kok pinter nendang? Lho, iya wong api bekasnya mantan sepak bola. Persilamongan barang? Iya. Mantan sepak bola? Persila, iya. Bagian apa? Stiker. Stiker? Lho yang ditemplek-templekan itu? Striker. Striker itu stiker. Lho kontakamu mendeli. Aku wedi. Terus? Bagian apa? Iya, bagian gelandang. Gelandang apa? Gelandang arah wedok konangan nyansip. Masalahnya ya gak gelandang bal-bal itu lho. Berarti sehat? Sehat. Pendengaran? Jelas. Penglihatan. Terang. Napas. Panjang. Pelayu. Banter. Anak jaran kon. Jaran gila jaran. Jaran kan lo buntute. Buntute tak lena ngarep. Duh. Kurang ajar aja ibu-ibu. Lah apa kan ini menungso kok kan buntut-buntut ini. Kok bisa
Peringatan tajam. Tajam. Iki apa? Mik. Iki apa? Janggut. Iku. Lampu. Iku lho. Lampu. Driji ngene lho. Iki lho. Cek tak kon ndoteng iku tak iki lho. Ya iki lho. Ya nek iki ya driji. Piro? 5. 6 lah gagang iki gak koyo itu. Ya pitu. Endi? Lah wite sing delujur iki. Ya 8. Apa nih? Lah 8 iki. Ya 9. Apa nih? Lah yote. Tono. Halo, tangan driji 5. Pendengaran tajam. Tajam. Kupingmu cek ombone. Yo. Kuping. Baret, baret. Kupingmu sing ndi? Lah iki kuping iki ya kuping. Tak diklumpukno dadi siji kene. Lah dadi jamur kayu. Kok garut tuku gegere kuping kecupuk-kecupuk. Namamu siapa? Nama saya Sapari. Rumahmu mana? Simo Mulyo Baru. Anakmu berapa? 3. Belul. Heh. Ah, heh, kok pitik tuwek ah. Kok ngomong apa mburi iki, Mas? Jenengmu Sapari. Omamu Simo Mulyo Baru. Anakmu piro? 3 lho. Belul. Heh. Udek. Ale masih kon. Iso. Jenengmu sapa? Kartolo. Omamu ndi? Wang Jaya. Anakmu piro? 3. Lululup. Wedok kabeh. Lululup. Wayu-wayu tak ke. Kon rene dik tak patenane dik. Tak patenane kelakuane sing elek supaya kelakuane apik. Niki wong sugih dulur. Lho, Kartolo semerap riwayat kula. Tambake teng Lamongan. Tambak Lamongan iki lho, sak meter pesagi. Untuk tambah itu jublang sak hektar. Hektar ngingune lho niki lho semerap kala jengking kodok orang-orang labang lho nggih iwak-iwakan ya iwak ditambah iwak lento iwak peyek akeh motone iwak kerupuk iwak kecap hancur koyo ya iwak bandeng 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 kebone teng dampit lho. Dapet nandure jam. Nandure ni semerap. Nandur pekoro. Winginane panen gegeran. Nandur kok nandur pekoro ya apa sih kan? Ya nandur polo gembandul. Lah, bareng sing gandul. Kaya to kentongan. Wong terjun bebas. Arek bandulan. Wong tiba teko loteng. Gembandul ku klopo nongko. Klopo nongko gandul. Polo tememplek. Bareng sing nemplek kaya to. Wong inceng. Onding ke nagi abang panci tememplek iku salak nanas. Salak nanas barang iku nemplek. Polo kemleset. Barang iku kemleset kaya to nyusone putune. Ondandane prau rusak. Polo polo kemleset. Kemleset timun. Timun semangka. Semangka BH. Heh. Sing kaya semangka. Kaya semangka iki lho. Iku duduk BH. Apa? Kotak. Oh. Blewa kok BH. Kok blewa? Blewa. Polo kependem? Polo kependem kaya to. Wong mate. Kucing mari ngono iku dipendem dhewe. Iya. Wis, iki acarane kanggo ulang tahun kemerdekaan Indonesia ke-70. Bener. Termasuk Pak Lurah, Pak Haji Agus, termasuk Pak Sekdese, Pak Juri. Heeh. Terus mari ngono sing Pak Solikin Pak Kawur, terus Pak Polone Pak Arifin Mang, ya. Terus Pak Pung. Pak Apung. Pak iki lho, Pak sapa sih Kasun? Pak Kasun. Pak Jono, Pak Kamto. Terus DPD-ne Pak Tolip iku dulurku sing tuwa. Masyaallah. Iya, Pak Tolip iku. Sejek bapak, sejek ibu tunggal gubernur nduk nggo kene. Iku arane wong liya. Bahkan LPM. LPM. Bapak Haji Bagio. Nek Pak Kasun iki kok aku kenal api. Sing ndi sing Pak Kamto apa Pak Mujiono? Pak Mujiono. Oh iya iku. Wingi lah kepethuk aku ta. Heeh. No deket kono. Iya. Pas safari terus pun di Pak Kartolo terope sepi, Pak. Terus dikei apa? 5 juta. Loh, iya rek sosial ku penting. Loh iya, kepethuk maneh nok pojok. Iya. Terus pun di terope Kartolo. Sepi, Pak. Terus 10 juta. Kepethuk pindho lho 15 juta. Iya. Iki mang liwer kepethuk aku. Ya apa? Nah, safari terapi Kartolo dadi suni. Rame ae, Pak. Terus duweke kok balekno apa? Oh iya. Pak Sik Came, iya. Pak Yoyo, terus mari Pak Tongki juga ada, Pak Camat juga, Pak Tito iku. Wis ayo sing rukun, lek ana apa-apa dirondeng ya. Secara ya apa enake. Iki hiburan apa omong ana campur sarine? Ayo aku lah rendang dut, langgam campur sari, campur to, campur dun. Iku ya
cocok. Dangdut bisa? Bisa. Bagian apa? Bagian musuh sih. Senjang nyadang ini. Kok enggak tahu melok ben iki apa? Musuh sih kok apa? Ya sing musisi. Wong musisi ya musuhi. Lah kon takonmu brengosmu meting kram. Bagian apa lek nang? Musisi aku bagian abot, aku bagian ini lho lah. Apa iku? Ngerokoti tebu. Oh, suling. Suling. Nek suling, nek suling ini lah. Apa iku? Ngepul lho. Kram. Lek gak tram, ini lho. Apa iku? Wetengku keroken. Gitaris. Gitaris lek gak gitar. Ngene. Lah apa? Miceti pamanmu pegel. Organ. Organ. Nek gak ono ngene. Lah apa? Dirubung semut. Guys. Nano nano neno nano. Lagu apa? Lagu. Nano nano nano. Kan kok malah jatuh. Intro iki lho. Jangan ngomong intro. Jawa-jawaan. Jawa-jawaan. Kelar kelar wong kena kuno. Campur sehari ku pekinge ditutut hiting ana melandang suara. Banter-banter. Ya. Wong batik sinambinange. Mari kemaringan. Malam buta pelaparan. Kakean ngombe. Geni muruk den undur. Pokonge kobong. Cantinge den uring-uring. Mari geger garangan luak. Kere asu. Kucing kan itu bisa galang. Galangan kok garangan. Galangan sinandung putung dong. Rujak kardan kecap uli. Rujak kardan itu kan tak senyaplok iya. Apa? Kardan itu mesti ini montor abot. Oh, rujak kadung nah. Mas pangeran dong. Kecubung loro mendem. Kau mangan kacau. Penengowong ayu ketiban. Boto. Wong ayu liwat, bongkar boto ketiban. Dulur-dulur kulo kandani do pirengno. Monggo. Niki ngoten cak sapari konco kulo. Konco Nekartolo. Niki ngoten ge sejati ne sopo. Sopo. Niki ngoten sebutu ne ulo sopo. Kon ulo bandotan. Cok mangkelan iki ngono cuma guyonan. Guyonan. Lambine anyar iki tuku no rombengan. Tapi pantes. Jane ngoten iki duduk wong sembarangan. Sanes. Kula kandhani sampean kabeh mesti heran. Heran. Niki ngoten sugih wong sak ndoko Kupang. Ndoko Kupang. Mpun kaget niki ngoten sugih utang. Tapi nyaur. Tapi nyecil. Tapi lunas. Wingi utang mang. Kasih toh. Nyanyi cil jerung lunas kau nutang mana? Siara cili-cili sana. Ya. Bagiannya buto-buto galak. Nek gak galak udah tadi buto. Lah buto lah galak sih. Ya tapi ada terus sih. Oh ya. Buto-buto galak panitiane cepat-cepat. Cocok. Pangane enak-enak jina di lutru karo lawak. Bener. Lawak e Cak Kartolo Kupang Jaya yo kang siji. Cocok. Ayo podo muji Cak Kartolo oleh rezeki. Amin. Oleh dunga aku, oleh dunga ini bapak-bapak itu. Hei, jauh. Bisa aku. Buto-buto kuru. Loh. Buto ini kencing manis. Buto itu masih lemu kulit, cok. Daging entek. Buto galak kok, buto-buto galak. Panitia ini cepat-cepat. Cacane enak-enak. Jaga nih konco lawak. Lawak itu sabari pribadi. Omai si mogang siji. Ayo podo muji sapari cekel polisi. Amin. Amin kok ngene ya diantem sore-sore ini seger. Cekel polisi amin. Eh daripada kamu jadi seniman. Ya. Melo Pak Kades, Pak Haji Agus lek didatekno driver kon. Loh, sopir ta? Iya. Ya, siap aku pengalaman driver. Lek momot sekem ya tanggung jawabku. Ngunang sak truk kok pangan kari setengah truk. Beras apa aku itu mendok dah. Kok kirim beras? Kirim beras, aku tanggung jawab. Tak gudon ya empom? Iya. Tak rusuh? Iya. Ah, kepindu tanggung jawabmu. Kau ini apa? Buka kandang. Apa? Buka lawangi perautu. Perautu. Apa? Melangkah pager. Cetek, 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 cetek. Iku motor tanya kelek gedek kau ini. Kontak, Dik. Iya, saya. Cetek, cetek. Didin. Top. Nobrok curut. Curuti karo. Sopir modon. Hilang. Loh, so becak sapari.
Kerto lo. Ya apa kabar gak? Iya. Tadi sopir? Oh iya, aku sopir. Mamat apa? Mamat beras. Pirang kintal? Telung kintal. Ya lu sak kintal anakku gak mangan. Oh iya lah, salamu dewe wong tuh gak kemusaha. Amal lo tah? Ah gak iso. Konjok dewe. Ah didelok ulo. Ojok ngene tah. Loh ojok ngono? Lah apa? Merangsang ini. Kontak kon gae dulina. Ya lu sak gila lo? Gak oleh. Konjok cek sumbung aja. Loh ya gak oleh. Oleh. Oleh tak gak oleh. Gak oleh. Oleh tak gak oleh. Oleh. Gake. Uang kok gulune dongke-dongke pas sama gue. Uang gue sama lo, lah aku sih tak kei. Alah. Ayo sih ngupir. Ayo, aku sih bekal. Ngeng. Stop. Terus gak liwat gini, liwat tikung kono. Oh alah gak jago gini, jago pilang. Ngeng. Matikan mesin. Gerutuk. Ini uang apa mungkin gerutuk. Bawa apa ya? Mayit. Ya apa? Mayit ya. Kabeh pira, Dik? Papat. Dono sing lemu-lemu loro. Yo kok oke apa? Gawe medeni anakmu. Tapi lak takeki. Takeki tapi mayit. Liyane. Iya liyane. Stop. Matikan mesin. Geloda. Muat apa? Watu. Pira kebek? 3 kebek. Dono situ sing atos ya. Yupu oke apa? Gawe nutuk dengkulmu. Nah, oh, lo takai. Takai tapi watu. Jeng. Stop. Matikan mesin. Gerutuk. Bawa apa? Polisi. Eh? Polisi jaga keamanan. Polisi. Jalur om? Ikut dah. Iya. Iya mas, terus. Terus ya? Terus omoh. Lah po. Seneng nih aku di perempak. Karena telah noci. Makanya wong iku kudu tanggung jawab bidangnya dewe-dewe. Nok iya, seni, iya. Nok seni, nok kampung, ya nok kampung. Nah, iya, pun. Iya. Iki lo druk anu. Budi Wijaya. Budi ini aku Wijaya ini penuh. Iya, aku kan pahlawan ratu. Ratu ini rayap. Ratu kok bekeng-keng. Ratu kerajaan. Sama ini enak cari. Iya. Aku lo putu ake. Nyambut gaya gak tau nok rupanya. Sama ini enak nyambut gaya rupa wedus. Rupa sapi. Ya iku sorong aku lho. Aku gak nyambut gawe rupane dadi wedhus. Rupane dadi sapi. Kok nek ngomongmu kon iku ulet to omonganmu lho. Wong tuwek diapakno sih? Eh, wong tuwek karep diapakno? Diapakno. Kon niku ngajeni ana mbek wong tuwa. Di ngajeni? Di ngajeni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka lamunul mursalin. Eh, aku iki komah ta. Ya, apa tidak ada aja ini? Kan itu berdiam sama aku. Waduh, ada gerandong. Aku itu berdiam sama. Wah. Tiba-tiba elek kan lo. Makanya saja ini kan sampai aku itu gak samput-samputi. Ya, ganteng aku. Pelawak itu sementu ganteng di sini, kedungan itu enak. Tak kono lah ganteng aku. Alah, ya ganteng aku seru. Eh, ada cilik-cilik. Dek, sampai ganteng apa elek? Nah, kerungu tak kupingmu. Lah wong kon nakoni arek cilik-cilik lho. Lho apa? Ya bapak-bapak ibu-ibu. Nggih. Kula gandeng ta elek. Tambah banter, kurang kompak. Wah. Kula gandeng ta elek. Lho ya elek. Bapakku elek, makku elek, dadi ku gombrek. Iki digambar lho. Ya muga-muga gak didol ya. Lek didol ya rundingan mbek aku, aku nirwana ya. Dadi ya dokumene Pak Lurah. Iya, dokumen gak apa-apa. Iya, iki Joker iki mang geger. Geger. Ambek kambek iye. Oh, kok. Kambek iye ku sapa? Lho, iya lek. Oh, wala. Salah kabare. Ya apa kabare lah, barang cah. Alhamdulillah. Ramai-ramai. Ramai-ramai. Ramai-ramai iki. Oh, motone bitor. Ramai-ramai. Sapari. Heh, sapari. Mangka nek kok elek. Rumah kan ganteng rumah. Ya elek kok timbangane aku. Eh jauh gawe. Wis yo seniman. Alhamdulillah. Jauh gawe. Duruk. Wah, nom-nome wong gak nyambut gawe. Tawek maneh kapan iso nyambut gawe? Nyambut gawe malah aku. Iya. Aku dipanggaweni nak. Apa? Lho, endi sebelah makul ana pabrik iku. Oh, pabrik. Pabrik anyar iki. Gampang carane golek penggawean. Ya apa ya apa? Ning ngurus surat. Surat permohonan RT RW kelurahan. Langsung lebok nang ngene personale ya bleng. Nah, mlebu? Nek mlebu aku jaen. Kon nganggur ta? Ayo kena nang tandon air tak ancup-ancupno kon.
Wong nganggur ya omong kutu. Apa? Aku lak duwe juragan. Ndolek sopir. Aku sopir. Iso takon. Sopir teladan. Lah, nobrok gak tahu. Apa Gus njungkir ping 4. Kok padha ae kono. Dengan tak napa numpang lho. Tapi iso. Iso ta? Iso. Ya wis tak tes kok. Pertama motor nok ngarep ya. Yen apa iki? Mipi karak. Yo sopir. Yo ngelapi motor. Rapi motor, rapi. Motor didelok. Lah iya. Laporan kalau karo kecelakaan. Pak, bensinnya habis. Kasih 2 juta. Pak, ulinya habis. Kasih 1 juta. Pak, bannya habis. Kasih 1.500.000. Ban entek. Lho, ban cuman ban coba. Ban entek. Ban entek kok laporan ngene. Lah ban entek kok. Iya. Iso. Yo. Ya apa carane? Ya pertama nyopir iku. Ah, ngene. Apa iki? Jebet putumu. Sopir lo sopir. Yang si starter. Oh, starter. Cek, iya. Mareng no. Ah. Apa iki? Geringgingen. Yo gas iku lho. Gas. Mari gas. Apa iki lah? Nyodok bebekmu. Perseneleng. Oh, perseneleng. Mari berani. Apa iki? Bedes-bedesan. Wah, wong sopir kok. Sopir berarti iso. Sopir oleh, tirkari apa? Berarti iso. Lah, lek wis mari ana sopir lho, iki butuh security. Aku gelem dadi sukunir iki. Security. Lah iya iku, Mang. Iso ta ngono? Sukunir iki. Security. Walah security. Iso ta? Iso. Sik tak coba PBB. Oh, PBB ya aku. Apa sih PBB? Apa pabrik baru bangkrut? Pabrik baru. Ngawur. Baris-baris. Baris-baris. Siap gerak. Hitung. 1 2 4 5 6 7 8 9 12 kaone wong-wong loro e lho rek. Ya supaya saya akeh ngono lho pas. Ya 1 2 ngono. 1 2. Siap. Lancang kiri, gerak. Rek. Jok tapi kancane aja di. Tidakan ngono. Kabrak. Lancang kanan, gerak. Siapa nyawat? Kon iki pancen nek menang. Tau tepak blas lho. Menang dhewe bayarane gede dhewe. Tekap, gerak. Lancang depan, gerak. Ora tau tepak ora. Kok kejelono takon mijet to kon. Ya iku ta. Ayo, jejer. Yo kene, bener kene. Ayo, kecap, gerak. Hormat kepada spektator, hormat, gerak. Kono mangan kodok-kodok kendi sih. Guk. Mambune gak karu-karuan. Iso berarti. Iso. Lah iki tak siap aja lho. Tegak. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Maju jalan. Jalan. Ayo api. Ini barengane wong bobot. Alis. Tegak. Gerak. Tegak. Gerak. Wis. Jalan di tempat. Gerak. Tapi lho, soalnya apa? Tak sabar kan butuh penggawean. Nek nek iso berbaris. Ya sik sik tak mau iki lho, sik tak mau lho. Nek iso berbaris. Iki penak, awak dhewe golekno tempat itu kan gampang. Iya ya tak lah sik tak mau karo lho. Lek ngene awak iso mlebu, tak sabar iso mlebu. Ngono ta? Iya. Kablak. Eh dak, ana dak. Lah apa? Berhenti. Berhenti. Gak enak tak terusno kok. Enak. Lho, tinggal melayu. Di kandane wong gerang, gak iso ya gak iso. Nek koncone oleh halangan kon niku kon seneng ah. Ya gak ngono. Tanggapan iki sok mben rek. Iya. Ngono lho. Betul. Tolong kendangono. Masalah aku lho gak iso nang keplak kendang lho gak iso. Nang keplak cangkemmu ngene iki iso. Wong kandane gak iso ngendang kok. Gak iso kon ya kulino melok wayang wong. Iku lak biyen. Aku tak kencang ana. Moh, ora iso. Eh. Awak mile lapo?
Golek tukang kendang. Lah dari tukang kendang kok tukaran? Menimben iku aku tanggapan kentrung. Sing kendang ora enak. Lah iki kan kulino kendang biyen. Takon kendange gak gelem. Kok gelem tagak? Alah biyen saiki tanganku kram. Wis ngene. Takon sing mesti. Nek pancen awakmu golek tukang kendang, iya. Aku iki tukang kendang. Potong kamu kaya nyambik wahing ngono mana. Wakon selawase kon ora tau ngendang kalau petita-petiti lho. 30 taun, Tru. Iso temen ah. Lho gak iso kene apa? Lho nek iso kendang ngono, Bang. Nah, makane awakmu iku aja ngenyek aku. Wis saiki gak usah rame-rame. Kendange gowon mrene. Tak tabuhe. Lho. Apane? Aku lak pancak kendang 30 taun. Ya apane? Kendange gowon mrene tak tabuhe. Kon tau ngendang? Tau 30 taun. Jane matamu iki error. Kae kira kendange tadi. Masal gong iki lak kendang sik. Gorene. Ngene to. Yen gak ngene iku. Pancak kendang tawa kucul iki. Jane iso tau. Yo, wis gak usah padu. Nek pancene awakmu kepengin pancak kendang temen, tak kendangane. Aku nek ngendang ya. Aku ngendangi suarane koyo wong omong-omong ngene iku. Wah, menak. Kemelitik. Dadi upama nek ngendang lho, tabane kendangku suarane koyo wong ngomong. Cara awakmu ngomong tak tabuhi gendang lho cetok. Lah, sik. Jajal kok cetok men sawangane. Lho kok gelar. Awakmu kurang percaya to? Jajal. Kok nek koyo ngomongi wong. Rungono. Iya, iya. Lani. Apa iku deng-dengtung? Jokowi. Awah. Wong gedeng teko Jokowi. Lah tiba bapakmu? Nang ngono minggir. Nek perkara ngendang ngene iki lho. Sesuk teteh aku. Apa? Apa iku? Jika. Kabagong gak citra. Nek gak entes mbok ngomong. Ngendang Jokowi. Wong ngendang Jokowi Jika mbok kaya aku. Terus awakmu ngelokno iso. Lah, ya kisoan. Jajal. Apa yuk? Gus Dur. Kok sok Gus Dur? Lah kon kendang kok temen tangga to niku. Ngono. Apa iki? Apa iku? Bakul lakik. Iki apa? Iki lho, iki serius iki. Serius ya apa? Jajal. Tama apa iki jenengno? Nikmatono suarane kendang iki. Heeh. Suarane persis. Ya, sih. Apa iki mau? Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Lah mek glodak tok. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin. Kakekmu ngono. Kakek arti. Jodoh laki iki lho. Pas arti. Saiki ngene. Iki acara napa? Kentrung, Dik. Kentrung. Heeh. Nek pancen aku bener-bener dalek pancak kendang. Ayo, latihan. Dia latih. Walate. Ngene, Dik. Ngene alate, Dik. Oh, ngene. Lah wong awakmu iku susupan. Latihan sing penak nggoneke penak payu kentrunge. Rungokno. Ya. Kentrung iku ada-adane ana ndek kendang. Dadi kendang karo jidot, ya. Nek wis ana uni kaya ngene contone, rungokno. Ya. Ayo. Rungokno ya. Ayo go. Nek ana uni tak tandak tang dang gendak gendung. Hei hei. Ngerti ya? Ngerti. Oke, dajos. Yo. Yo. Hei hei. Kali ku sing semangat ngene lho. Apa itu lho? Iki. Kok muring muni kan? Mungkin nek diomongi rungono, Dik. Nek nek nyatu contoh daging tang tu. Nek ya ku jidore ditabuh. Oh, jidore ditabuh. Jidore ditabuh. Ngomong apa? Lho kok sik. Jidore ditabuh. Lho ya, nekat. Lho. As-salatu khairum minanau. Awakmu bisa jok padu, kan bisa tegak? Ada sih, jadi tabu beduk. Kamu yang ini kok tarking dulu. Rungono. Hei, rungono, gini loh. Tak tandak, tak gendak, gendung. Hei, hei.
sing kompak. Ngene ya. Sing kompak sayu. Iya, iya. Hei, hei, sing kompak. Diomongine, diomongin. Tabun jejore, Dik. Nek jejore tabu kuwi enak, ngono lho. Malah rasa kecil lho, Mang Yan. Hei, malah gak seger. Hei, Le, Le, terus keliru. Sikilmu sing buri iki dengkolmu iki. Malah gak seger. Matamu terakum to. Wong iku dengkol ngono kok ya. Gini, gini, gini. Hei, serius, serius. Rung mana ya? Iya. Nek ana kuning ngene, tak tantak, tantak, tak, tak gentak gendung. Hei, hei. Lho. Benar. Ngono ah. Iya. Ayo ngono. Ya no. Tak bacok matamu kon kok. Kecua ati iki. Yo. Mbek dijore ku tabo. Sini tro. Nek awakmu gasen apa jidor? Tro, urungno tro. Masyaallah. Jidor kok sini. Ayo. Karo sampe nak. Yo, kalem. Jidor royo ayo yo. Ayo dong, ayo dong. Lalap, lalap tro. Lah ngomong. Nguncano tabo jidor kena untuku rene. Tak tutup bukae. Ayo, serius. Ayo kene. Di jidor sing penak. Yo. Pasar kota ngalah toko kota. Sao, sao.
kucing jane ngono. Lah iya, wong kentur kok ana kucing. Lah jeneng parikan. Wis saking ngene. Enak kok dadi kucing, dadi wedhus. Nek kalian ayo digencengi. Iya. Tapi kentron ae dimodifikasi. Maksudmu? Ya didalani sinden. Oh, kolaborasi karo sinden. Iya. Tak golekno sinden. Iya. Helena to? Kon biasae oleh sinden jos-jos to. Awakmu iku tet yo. Iya. Nek latihan, ayo sing semangat. Oh. Nanti be. Lah sindene kok melayu. Jong. Yo, jemang mari tak goleno sinden teko nganjuk. Teko nganjuk. Sinden nganjuk sing ndi? Oh, ayo mbular jo. Tapi percaya, sing golek sapa? Sing golek Citra. Ah, saiki sindene gone ne. Ha wis iku. Ndi? Dipandang rupane, sing penting lak suarane ya. Tro. Apa ngono gak percaya? Nek iki duduk sinden, Tro. Lha apa? Danjang Sugiyo iki. Ngawur aku nyu. Takonane. Takonane. Yu. Ana apa ta, Mas? Oh iya. Aduh, suaraku asik. Iya, iya. Jembek aku. Cita, belan. Wong hilungannya sesuai sekaya ngene kok. Tidak rotoh. Kaya tempuk ngene ada nih. Sampean dadi sinden pirang tahun? Masalah Mas, aku dadi sinden aku 35 tahun. Aku nduk kene iki duwe anak-anakan sinden. Oh, duwe anak-anakan sinden. Iya, Waryati. Sopo? Waryati. Waryati. Kan anakmu. Lho, anak-anakku. Lah aku iki sinden wis proposal lho, Mas. Proposal. Profesional. Hah? Profesional. Loh, diganti ta? Ganti kakekmu ngono ah. Ayo. Wong kene iki ora apa iki jenenge ora tau kenal karo awakmu, jenengmu sapa sih? Alah, sampean kepiro jenengku to? Tak kenale karo masyarakat Sugiyo. Suarane kegeden. Suaramu kegeden. Sapa iki jenenge? Jenengku lho Tokiem. Lah kok ana artine no? Loh, enek to Mas, setiap jeneng kudu harus ada artinya. Tol kiyem. Nek mari ditutul yo ayem. Ah, jembek aku. Kon tau nyinjane ndi ayo? Masalah Mas. Aku melok sin melok dalang sing kesuwur-kesuwur. Aku mau Mas nyinden do Indonesia. Loh, ndi ae? Loh, aku nek nyinden Mas. Neng Amerika Serikat. Alah alah. Mari ngono neng Arab Saudi. Nah, yang terakhir iki Mas, aku melok Pak Matem Sudarsono neng Hong Kong. Bareng aku nyinden do Hong Kong Mas, masalah. Aku sobo toilet ta aku. Toilet iki apa sih? Masalah desit gara toilet. Ah, jembek aku. Kau kini garu ya kandani. Toilet, tak coraku, tak coran desa aku WC. Tapi nak aku to toilet, utawa ponten. Oh, ponten. Lah, do Hong Kong, ora WC, ora toilet, ora ponten. Lapa? Leng Taiwong. Leng Taiwong. Apa yang ni? Leng ku wadah. Ta. Wah, jemberi kok. Jemberi wong. Alah Mas, entas iki aku main ndok Surabaya. Hari jadi Surabaya. Hari jadi Surabaya. Dalange gondong. Lah. Dalange Pak Mantep. Buyuh-buyuh Mas. Bareng aku diparani Pak Mantep nang omah seret. Numpak sepeda motor. Oh, numpak motor Avanza. Oh, numpak motor Avanza. Baru aku mlebu belong. Buyuh motore Mas gak ada suarane. Lancane gak numpak. Maksudnya numpak. Bareng Mas getuk alun-alun pelek. Buyuh, aku medun jelek. Aku mlaku masuk kono. Ya apa mlakune? Telenok. Telenok. Telenok sampai aku cepet tletong aku sampean. Ayo gak diwas. Yo diwasi dalane. Bareng ngono Mas, penggemar Mas Sukono.
bayah, lu, butaci, butaci, bayah, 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 bayah. Moro nanggonku sak, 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 sak. Nyamper, Pak. Widoni, ya. Ancan potongan iko coro. Kuang didoni lo, Bang. Sinjar kau yang regarbis, ya, ini. Ayo. Apa ini? Aku catatan apa ini? Wah, ini catatan gendeng-gendeng. Gendeng kakekmu, no. Gendeng. Aja, Mas, gendeng-gendeng. Apa ya gendeng? Alah, Mas. Nah, ini lho, Mas. Ini gendeng bokong semok. Lagi sore. Alah, bokong trepes. Mana gendeng? Ayo. Lah, ini lho, Mas. Jambu alas. Lagi sore. Jambu kerowak. Loh, ini lho, Mas. Gelang kalong. Lagi sore. Ini sore kalong tak kadek, no, gak tak tebus, tebus. Aku lagu ini ya, Yu, ya. Loh, ini lho, Mas. Nah, oh, apa? Ini lagu wedus, Mas. Nah, ini lah. Bisa sih, jajal, jajal. Mending tuku sate, timbang aduku wedusin. Mending gendaan, timbang adati bojone. Mangan sate, ora eleng burine. Nyingu wedus, benti nong gua telae. Kok iso ya mati ae. Lah ya potongan iki koyo telek wedhus. Sinden kok kemu. Wis saiki ngene. Tro. Iki nyindani kentrung. Iki nyindani kentrung, ya. Aku kepin roh suarane peno. Alah Mas, lha kok kentrung kayak kecil. Sakmene Mas. Iso. Ya iso to. Ah, saiki dites. Ayo. Sinden lungguhe ning arep dhewe. Ning arep dhewe. Arep ta Mas? Iya. Penontone. Cara sinden nduk buri gak oleh to? Gak oleh. Halo. Halo. Loh. Loh, apa? Kok koyok tekku. Eh. Ah, jembek aku. Iku mau numbik. Lah kamu ke merek apa? Lah tekku ku mereke Philip kok. Lah iku. Lah iki merepe Palapa. Wong mik kok mereke Palapa. Pres aku presis sik. Ayo, longgo. Ayo. Sing apik. Sing apik. Lho gua sing ape. Atot. Apa ya? Kate lungo kate sing nyengkal. Atot. Iki apa to? Lho, isine salah. Wah. Cepet aku. Sinden iki rasane kok stres iki rasane. Masak tak tinggal di omah kok katut kae. Eh, gendeng pertama apa yuk? Kosek, mas. Tak mapak nak yuk. Dua gelintir yuk. Lon. Aku. Masalah tadi wedok itu berat. Dosa es itu. Lah kok berat? Kedek esok. Mari umba-umba ngedusi anak E. Mari ngedusi anak E nak bengi. Bapak ini gerayah. Kok giling-giling ya? Dengan kewajiban, yuk. Ayo, ayo mas. Gendeng apa yuk? Gendeng apa? Gendengnya bakang. Semok mas! Dadok! Semok! Ayo! Siap! Hai! Hanya! Siap! Geninya kosong kayak mana kok? Jatuh! Gatuh aja dipukul sih yuk! Ya udah bisa ngukul mas! Apa? Leseng kiwa nyekel buku! Leseng tengel nyekel mic! Ayo tungkat antep lo telep. Penak. Sik. Jembek aku. Ya bapak sak iso-iso ne. Ayo jajos. Lagu ne. Bokong sebok pak. Masalah ini iso apa rajane ngono. Trong. Lah mosok sak kaset di sini bokong. Benar, Dek. Bokong sapa tok? Benar, Dek. Iki lho wong tuwek. Masalah, Rek. Benar. Sing
jadi kentro kok ketus-ketus. Oh, jembet aku. Sinden kok cecek sampe kok. Atuh. Burang aja. Ayo Mas, sambalas. Sambalas iki sampe temun. Yo. Masa sewengi ke jambu ini? Eh, siapa? Eh, yu. Sini ya. Apa, tak sini apa? Gila, mas. Apa yu? Nah, gelang kalung, mas. Ya. Ayo, dadah. Oh. Mati lho. Modar ya bareng gregetno lho. Dadi kancane sing apa lho, sing apa? Kaya wala-wala iki. Tak bacok matamu lho kok. Gregetno ora kasar-kasar. Iki mono sinden wis profesional. Eh tak karo sik ngono. Eh yo. Lagu sing penak, sing apa? Lah iki lho Mas. Apa? Joko Mlarat. Ora sadok kuwi nek sak iki. Lah apa? Paling-paling kok Joko Mlarat. Jokonis, saya rosak. Cik, alah. Eh, jatuhnya. Ini. Nah. Bebian mula, aku lah wes kanda, aku mesta tanpa bondo cenggot. Soi. Joko Mlarat, wong tuamu pangkat, aku rekoso, kowe tetap mulia. Lu lali. Bisa kok bisa? Bisa ya? Ya bisa Pak Mas. Ya. Dan kok lotek itu ku lho. Ngeten aku. Warana gong. Mbok. Dadi nek lagu iku warana. Sing bener kok. Kene. Tanggapane larang rek iki. Ndakno iki. Kene yo. Kadang ono sing enak. Wong dadi sinden nek niate belajar kudu sing temen. Lah, apa maneh ditunjang karo swara sing penak. Oh, ngono ta, Mas? Iya. Lah, iku umpamane iki catetane ngene. Nah. Iki lak Joko Mlarat sih. Iya, iya. Ngene lho carane. Wiwit biyen mula aku ora wis kandha, aku wong nista tanpa bondo donya.
joko melarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wancine kowe didhaopke karo pria bagus. Siapa tanya aja? Iki sapa, iki sapa lho. Aku bojone Bagong. Sing asli iki lho. Iki lho, iki lho asli. Dek, aja geger, Dek. Palsu. Aja geger, aja geger. Rene aja. Gak sepuran. Sampeyan tak takone aja muni sepura-sepuran. Gak, gak. Sampeyan pamit mung teko omah mang nyapo. Gendaan. Lho. Gak latihan, latihan, Dek. Latihan, Dek. Latihan. Terus tanda iki. Kaitane kok warai. Suwene suwi kok gendak dhewe. Ngono iya. Iya. Iki gak. Takon dulu, Dek. Ndel sundel, Rini yo. Biasa gagal lo, Dek. Dadak awakmu kelon aku sundel. Nek aku sundel pantes, tapi bolonge awakmu. Wegere. Kurang ajar ya awakmu, he? Hah? Kok kurang ajar awakmu, he? Wis ngerti sih, nek Bagong ku bojoku. Iki ya apa sih, Cak? Hah? Aja rame-rame takon ngono. Iku kan kodone ku mesine, Yun. Dulu krana sih, kok tambah ngeper ini ku lho. Ya ma, aku kok dodol mengguri, apa lang maju. Pancet bolak-balik ya perkara menungso sing gambare kaya tas kresek iki. Bengi-bengi geger nang desane wong. Kon karo aku RT ini. Pun kersane kula mboten ngrarken Pak RT, semene kula saged jambak wereng sok. Engko dhisik. Lahne aku dilono wereng. Lho wong ancen kon kok. Ya ampun menungso apa ini? Masalah roh ayu langsung deglok. Iki geger perkara apa? Perkara bojoku lho, Pak. Gong. Diroyok ning nyampe. Perkara awakmu. Pancet ta gawe geger. Kak lho. Aja ngomong nek gak tak takoni. Ya kalah enak. Ora iso. Ajeng karo ndolak. Ayo! Wah.
wah, wah. Uang kok dua blek. Dadak jembet. Sing dadi bojone Bagong Ngacung. Turunkan tangan. Awakmu bojone Bagong. Kon biyen kawinan? Ya kawinan, Cek, Pak. Awakmu bojone Bagong? Nggih. Biyen kawinan? Tangkepan. Ya pantes ae nek kan. Masya Allah. Kok iso diambung temen iki lho. Gak isin ngambung wong. Lah apa isin padha wedoke? Sirep. Nek gak tatakone aja ngomong. Kon kawinan endi? KUA, Pak. No KUA. Kon kawinan endi? Kuburan. Pantes antene sundel. Ayo rinian ae. Ora. Oh, gak wani. Kon dilungguhno kuwi, Dhe. Nggih, nggih, siap, Pak. Kon lungguh apa? Galengan. Ayo, ayo ngambungane. Ngambungne. Tak sing iki blenger. Karep iku guru. Masyaallah, Rek. Re. Wis, ringkes rembug. Kon dadi bojone Bagong oleh surat. Antuk, Pak. Surat apa? Surat nikah. Kon entuk surat? Angsal. Surat apa? Surat nikah. Gambar apa? Garuda, Pak. Gambar apa? Macan. Aduh. Lho lho lho. Aja keke, Dik. Aja keke, Dik. Dik, aja keke. Le. Mati temen iki engko. Masya Allah, Gusti Allah Pangeran. Hai. Bagaimana rasanya? Asin. Lah wong gelut sing kok gelut kok malah bagian iku. Ayo, rasane maring nyutul pecel kau. Gelut iku ya guwel. Lah apa kon kok ngedot iku? Ya mah. Enak mi. Cita-ci. Apa? Pancet e kon iku gawe geger. Winginane nuk kulone kali ya kon. Nek etane desa ya awakmu saiki awakmu neh. Ngene lho, karepmu piye? Apa sebabnya aku maca sinden? Hmm. Aku ning ngrungokno sinden-sinden iku koyo conto Waryadi. Wis sak metuane jutaan. Yeah. Aku ya kepingin ta. Kepingin ya kepingin tapi aja geger-geger rumah tanggane wong ngene. Riko nek kepingin dadi sinden, gak apa-apa belajar, iya. Pare sinden ku sing temen. Dik. Sampeyan yo ngono, nek cemburu delok-delok sapa iki? Sapa? Azel. Mang tambung ping pira, Jih? Lah nek cemburu iku areke ayu pantes. Wong potongan kaya gudel katisen ngene kok ya dicemburoni. Potongane sapa? Potonganmu. Ya, Pak, bali. Ya, Cak Gendut. Sing wis ya wis sing diurung ayo diati-ati. Dik sepurane sing akeh ya. Iku mah duduk, iku wong ya. Iki ya, Pak Ada. Mbah Ton. Ana Cak Tolo lho. Oh, Mbah To. Iki Mbah To. Hei, rungono. Apa? Iki sapa jenenge? Lho, enggak dikenalan dhisik. Sapa jenenge sih? Abah Kartolo. Hah? Bapak Kartolo. Biyen. Lah saiki Kartolo. Terus saiki Kartili. Kok iso? Biyen gedhe dhuwur saiki cilik ya. Kartili. Wong iso kaya dares ngene ya. Hei. Cak. Kok pengen iso kula nek kaya dares e? Dares iku. Dares iku ya. Duwe dek-dekan. Apa? Dedean wong mati. Oh, ngono ta. Heeh. Anane dares muni res, mesti kateane wong mati. Heeh. Iku mulu dudu dares. Ono gak sikatan. Hah? Gak sikatan, Mang. Bu sikatan mbok gak, Mang. Jakarta lo. Nah, Cak Gendut iki ono panyunan teko dulur kene. Ya, teko Mbah To Pasar Jugio, ya. Kirim khusus pedagang kaki lima tanggal 4 September 2015 Reok Sekar Budoyo apa ini? Sekanan, oh sekarang pimpinan Bapak Ramidi main di desa German. Oh, Reoknya Godi. Minta gending Joko Melarat khusus untuk keluarga Reok
Sekar Budoyo. Sekar Budoyo. Tulung dhewe Joko Melarat. Joko Melarat. Ya wis, mau mari digawe ora apa-apa. Nah, saiki ayo diparingi sing liya. Joko Melarate wis diparingi karo Pak Taji. Nah, Mang tak kei. Saiki ayo diganti kanggo Riko kabeh ana to. Ngono ah. Iya iya. Ayo. Abang Kartelo. Kata panjenengan teng ngriki riyen mawon. Nggih. Kakek Tandi. Kaiso. Kang Riko. Kaiso, kowe iki gorong gendak aku.